Rahayu. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Para sepuh kasepuhan sedaya ingkang minulya, para sederek ingkang minengku sagung dumadi sepindah atas nama Paranggawa ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami bilih panjenengan kru saking raket prasaja sampun kasdu rawuh wonten wisata Pantai Paranggawa. Saperlu kita serasean sesarengan. Nah, gegayutan saking acara ing dalu menika kelersan kawula inggih gadah hajat rikala semanten Pantai Paranggawa niku ben wonten jawah kenging toya terus sehingga kena bencana erosi sanes abrasi. Nah, akhirnya sitinipun larut. Nah, niku kaya mboten sak baene dibeteng larut juok malih. Terus wonten uni. Nggih. Mbok menawa pamengku menika kula kurang kaduk wani kurang duga anggen kawula makarya wonten mriki mboten nyuwun kula nuwun istilahe lan idi pangestu mbok menawi menika wonten kalepatan kula nyuwun idi pangestunipun benjang menawi sampun kaleksanan niki badhe kula wangsulaken wonten rejeki kula sak bibaripun badhe ngawontenaken syukuran sak keyat kawula. Nah, menika sanyatane 6 wulan kepungkur kula tenggo miturut kula niki lek mboten wonten palelae saking sedayane niku mboten saged. Ning nyatane sanajan kaya napa sampun maujud niku wau dicor wiwit kula nata begesting niku jam rikala semanten dintene ruwah nggih pas Minggu Kliwon. Lah niki le ngecor paripurnanipun pas malam Minggu Kliwon. Krana menika wujud syukur kawula wujudaken gelar wilujengan. Nah, kula wujudaken menika mangke kawula nyuwun tulung dumateng Mbah Jari kangge negesne ngekraraken menapa ingkang dados hajat kawula menika. Intinipun syukuran. Awit menapa ingkang dados kawula nandhang masalah niku kula rumaos wonten pitulungan saking Gusti. Lah menika minangka wujud matur suwun kula gelar kawulujengan ingkang ngaten menika wondene Bapak Sutrimo gelaran wilujengan wonten kirang uba rampenipun niki nggih cubluking tiyang wingking mangke nggih nyuwun dipun jangkepi Gusti piyambak. Makaten para rawuh lajeng mangke ugi kawula minangka wujud syukur panjenengan sami tasik pinaringan kesehatan terus raket prasaja menika ngantos saengga menika tasik eksis berjuang kangge nguri-nguri budaya Jawa, yaitu nguri-nguri kelestarian budaya Nusantara. Semoga ya dengan adanya kegiatan sore ini semoga nanti bisa didengarkan seindenge Nusantara sehingga kesadaran kebangkitan Nusantara kembali pada jati diri bangsa itu nanti akan bisa terlaksana. Demikian sedayane kula aturaken dateng ini sepuh Mbah Jari. Nggih nuwun sewu pangestunipun sedaya mawon nggih. Nggih.
Rahayu. Rahayu sagung dumadi. Nuwun sewu sakdangunipun pelenggahan kula badhe nyilani atur kaliyan sedherek kula sepuh miwah ingkang anem sedaya. Nggih. Sedherek kula sepuh utawi anem dipun aturi kempal kajat wonten dalemipun Bapak Mario utawi wonten wilayah wisata Parangdawa mriki kapurih nyekseni hajatipun Bapak Mario utawi hajatipun Bapak Sutremo ing dinten malem Minggu kliwon menika duk nalika semanten Bapak Marioto nggadahi keruwetan mbangun wisatane angger waktu-waktu sak mangsa-mangsa gagal. Sak menika sampun keleksanan dipun damelaken syukuran mugi-mugi tansah rahayu kalis ing sambikala srintene sedalune ngantos sak laminipun gesang. Nggih. Ingkang sakbab Bapa Sutrisno ugi ngleluri kabudayan Jawa Yayasan Raket Prasaja dipun damelaken among-among sakmestinipun mugi-mugi tansah langgeng anggenipun ngleluri kabudayan Jawa lantaran saking Yayasan Raket Prasaja saha Lestari Widodo kalis ing sambikala srintene sedalune ngantos saklaminipun gesang. Nggih. Kawontenanipun asahan sak pirantosipun menika Bapak Mario sakwarga glemi mungging glemi ngadosaken wulu wetuning bumi dalsaring toya angsal berkahing Gusti saha sawaping sinuwun Sala Yogja Malang wisata Parangdawa ngriki adile kang waos. Nggih. Kawontenanipun golong sak pirantosipun menika nggih kapara-para ingkang saaturan. Ngawra ingkang badhe dinten 7 pekenan gangsal wuku 3 dasa sasi 12 taun 8 windu sekawan sakwase sak sangare. Galengan jagung wuku dinten malem Minggu menika kangge Minggu kliwon menika kangge ngestreni anggenipun Bapak Mario bangun wisatanipun ugi Bapak Sutrimo nglestarekaken kabudayan mugi-mugi saged kinabulan kinesenan para pinisepuh saha para anem ingkang sami katuran ngriki sedaya. Nggih. Ingkang saaturan malih kang dipun kawruhi bumi pertiwi utawi bumi wisata Parangdawa dipun kawruhi mugi-mugi ingkang sami seneng-seneng utawi sanjan dulinan suka parisuka manasuka anggenipun wonten gegojekan wonten wisata Parangdawa sageta Lestari Widodo kalis ing sambikala srintene sedalune ngantos saklaminipun gesang. Nggih. Ingkang saaturan malih kang dipun kawruhi Raden Bagus Kliwon kang remesa Gunung Kendeng sembah sepriki melanipun dipun kawruhi dipun suwuni disapandunganipun ingkang rahayu. Nggih. Ingkang saaturan malih kang dipun kawruhi sinuwun Ratu Kidul sak punggawanipun dipun kawruhi dipun suwuni disapandunganipun ingkang rahayu. Ingkang saaturan ngawruhi ingkang remeksa tanah ratan tambah tanah bongkoran sumber pengason melanipun dimut kawruhi dipun suwuni disapandunganipun ingkang rahayu. Nggih. Ingkang saaturan malih ngawruhi para mpu ingkang murba misesa sakething wesi-wesi waja pamor-pamor waja mboten kawiji-wiji. Sedaya para mpu dipun kawruhi ugi dipun suwuni disapandunganipun ingkang rahayu. Nggih. Ingkang saaturan malih ngawruhi ketopeng reges luntung waluh dadongawan ingkang mengkoni weni-wen suku 4 suku kalih milanipun dipun kawruhi dipun suwuni disapandunganipun ingkang rahayu. Nggih. Ingkang saaturan malih ambengan menika ingkang dipun kawruhi para leluhur ingkang sampun sumari-sumari sedaya leluhur sumari enggal. Sumari lami sepuhaning kakung putri kerawatan boten kerumatan leluhur Bajang Koming. Sedayanipun dipun kawruhi dipun suwuni disapandunganipun ingkang rahayu. Nggih. Ingkang saaturan malih ngawruhi sanak danyang cikal bakal teka tiyasa tindih ukri danyang-danyang ingkang wonten seraning bumi asmane Sang Hyang Ismaya Nayantaka Kilurah Semar ingkang wajib ngrehaken danyang sak lumahing bumi sak gruping langit. Nggih. Ugi sanak danyang kang rumsa dusun Bajulmati utawi Gajahreja, Kedungreja Bajulmati teng wilayah Parangdawa dipun kawruhi sampun ngantos nggodha rencana ganggu gawe nyandung nyrimpet kaliyan para warga ingkang sami seneng-seneng wonten wilayah Parangdawa ugi mangsuli teguh rahayu wilujeng srintene sedalune saklaminipun gesang. Nggih. Ingkang saaturan malih kawontenanipun
sekul tumpeng sak kutupe Sekar Mulati nyiram tuwuh nyambung tuwuh. Tetuwuhane Bapak Mario utawi tetuwuhane Yayasan Raket Prasaja sageta subur makmur lestari widodo kalis ing sabikala srintene sedalune ngantos sak laminipun gesang. Ingkang saaturan malih kawontenipun jenang warni pitu menika ingkang dipun kawruhi sedherekipun Yayasan Raket Prasaja ugi sedherekipun Bapak Mario sakwarga sedherek pedong perkawis. Ingkang saaturan kawontenipun jenang abrit lan petak ingkang petak ngawruhi saking bapa ingkang abrit ngawruhi saking biyung bapa biyung tiyang sekalian. Jenang piringan ngawruhi sedherekipun kang wonten baukanan kiring ajeng wingking. Mulainipun dipun kawruhi dipun suwuni disapandunganipun ingkang rahayu. Jenang sepuh kangge nulak jenang sepuh ngawruhi sedherekipun kang sepuh pindah nem pindah kakang kawah adi-ari kakang ing barep adinipun ragil. Jenang baru-baru ngawruhi sedherekipun ingkang tebih tanpa wangenan celak tanpa senggolan. Mulainipun dipun kawruhi dipun suwuni disapandunganipun ingkang rahayu. Jenang sengkala kangge nulak balak sakathahing bilahi kang sampun dumawah miwah dereng dumawah ingkang sampun dumawah amblesa bumi. Kawontenanipun asahan sekul suci ulam sari menika ingkang dipun kawruhi sedane wilujengan wiwitan dumugi pungkasan ingkang dipun wilujengi sak lumenggungi sak kluping rangit kutu-kutu walang toko kang manut tata srengate. Mugi-mugi sageta kinabulan najatipun Bapak Mario anggenipun nggadah ajat menika sampun kelaksanan. Ugi kinabulan najatipun Bapak Sutrimo anggenipun ngestreni kabudayan Jawa Raket Prasaja kinesenan piropin sepuh para anem ingkang sami katuran mriki sedaya. Pusana kanthi atur anggen kula ngaturaken menawi wonten kirang utawi langkungipun sageta mapan kiyambak dipun aku kaliyan kang gadah berwajib Bapak Sutrimo kula aturi ndongani. Nuwun sewu, rahayu. Rahayu. Kula suwun sami jawab kanthi tembung rahayu nggih. Wilahing Sekar Bawana Langgeng. Wilahing Sekar Bawana Langgeng. Wilahing Mastuti Sekar Bawana Langgeng. Yo Maraja Jaramaya. Yo Marani Niramaya. Yo Silapa Palasiya. Yo Midara Radamiya. Yo Midasa Sadamiya. Yo Dayuda Dayudaya. Yo Siyaca Cayasiya. Yo Sihama Mahasiya. Duh Gusti ingkang kawitan lan ingkang pungkasan. Duh Gusti ingkang wenang paring pitedah. Duh Gusti ingkang merbawan lan dados sekaring jagat. Duh Gusti ingkang tansah gesang tan kena ing sirna. Duh Gusti Raja Rajaning Bawana. Menawi wonten pagebluk mugi panjenengan dadosaken luruh. Wekdal luwih mugi panjenengan paringi wareg. Menawi kirang mugi panjenengan cekapi. Menawi wonten kasangsayan mugi panjenengan isali panalangsanipun. Menawi wonten mengsah mugi panjenengan dadosaken welas asih. Menawi wonten wates candala panjenengan dadosaken welas asih. Menawi wonten ama mugi panjenengan icali lelaranipun. Menawi wonten mengsah mugi panjenengan dadosaken lulut. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kawula ngabekti lan manembah. Duh Gusti namung dhateng panjenengan kala nyuwun panuntun sabda. Pitedhahing tindak tanduk lan pangucap kawula. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedyanipun Pak Marioto saha keluarganipun. Anggenipun milujengi pantai Parangdawa menika. Mugi sedaya rubeda sengkala lan sukerta kasingkaraken dening Gusti Yang Sukma kawekas. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Anggen kawula tansah nguri-uri lan nglestarekaken budaya Jawa. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula. Supados bangsa menika bangsa Nusantara merdika jiwa raga. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedyanipun Pak Marioto sak keluarga. Tansah
kasembadan menapa kang sinedya. Tansah jinangkung menapa ingkang sampun dados darbaipun. Panjenengan singkiraken raos candala rubeda sukerta sengkala memala bebaya dening Gusti Yang Sukma kawekas. Duh Gusti mugi tansah panjenengan jangkung sedya kawula ing Triloka Bawana. Tansah pikantuk kanugrahanipun Gusti. Tansah pikantuk pangestunipun para leluhur wonten ing segara kidul. Tansah pikantuk pangestunipun para nini danyang kaki danyang kang mengkoni ing desa mriki. Duh Gusti tansah panjenengan jangkung gesang kawula ing Triloka Bawana. Bung wilahing sekarebana langgeng. Nun sewu karena ini selamatan untuk nyelamati Pantai Parangdowo dan merupakan niku wau selamatan bagaimana Yayasan Raket Prasaja ini melestarikan budaya Jawa, budaya Nusantara, memperjuangkan supaya bangsa Nusantara ini merdeka jiwa raga, tidak dijajah oleh bangsa lain, walaupun itu penjajahan psikis maupun penjajahan ekonomi, penjajahan ideologi agama. Dan Pak Marioto dan keluarga ini merupakan bagian dari Yayasan Raket Prasaja. Untuk simbol niki nanti saya minta sesepuh Raket Prasaja Pak Sugiono mengenakan kaos untuk Pak Marioto. Jeng Bu Nani Mardiati mengenakan kaos untuk Buning. Cubi Jumeneng, Pak Marioto sama Buning. Menang. Yeah. Wah. Wah, golek sampai keturutan nata kono gontur gendinge. Nah, terus mantan nembe foto. Nah. Nggih, kula foto. Nah. Ini jane sampai Dan sopo. Ya mending. yeah. Bon. Nah, saniki anu. Nggih, selamat Pak Mario. Nah, selamat Buning sebagainya.